Jih, monggo. Iya. Oh ini nyadranan ya Mas ya? Inje kakak. Peru rame jelas sampai tekan kono ke lho. Iya rame no, ya. Safira, profesional audio diucapkan terima kasih. Singo Mudu. Nengiso sedina ping 7 yen kuwi keputusanmu. Aku ora bakal gandoli lu ngamun ninggalke aku. Aku wis lilo yen sliramu lunga senadyan dodo ngempet ing loro. Aku ragu asa menging sliramu sing tak jaluk jujur atimu. Muga sliramu ra citra senadyan adoh ning kono. Sliramu tansah gumanting ana ing mripat lan dodo budal tunggu balimu. Ayo kakak, yo! Hey! Ho! Hey! Ho! Tarik yo mbak yo. Sikat bro. Hey. Ho. Hey. Asmo. Here
kok yo kaget ora ya. Yo. Apa wis teko sliramu bisa kerasa tresnaku. Apa penggoda tresno aku kudu sabar nerimo. Serahkan saja pada yang di atas sana. Iya. Oke. Ben ditunggu maksudnya Bali